atur pambagya wilujeng. Ngaturaken sugeng siang, sugeng pinarak saha sugeng pepanggihan. Kalian kitio Santiwara tutur Jawi Ketoprak Gilar Tribudaya. Santiwara Ketoprak Gilar Tribudaya ingkang bijil saking Desa Temburan, Kecamatan Kota Blora, Kabupaten Blora Mustika. Ing sampun dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Trima Raharjo. Para pamirsa sekalian, saderengipun kita sagodra keluarga agung Gilar Tribudaya atur panglipur para panjenengan sami. Langkung rumiyin kita ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng sedaya masyarakat Desa Balung Sari, khususipun Bapak Panitia Sedekah Bumi ingkang sampun kersa nimbali kita Sanggar Seni Tutur Jawi Gilar Tribudaya kinen atur panglipur para panjenengan sami. Wonten ing pambukaning pagelaran panjenengan sami sampun kalipur joget tari gambyong ingkang dipun tindakaken Seniwati ayu saking kayanganipun Gilar Tribudaya. Kepareng ing siang menika Gilar Tribudaya badhe hangaturaken satugaling pun lampahan cunduk saking panununanipun Bapak Panitia. Ing siang menika kasuwunan cariyos methik sejarah wonten ing Kabupaten Trenggalek dumawah seri perangan Suminten Edan. Minangkane pamundutanipun Bapak Panitia, Gilar Tribudaya badhe beber cariyos Suminten Edan. Kados pundi kebiar so tandangipun para paraga seniman seniwati kita Gilar Tribudaya ingkang badhe kaya wajib wusana kita sagotra keluarga agung Gilar Tribudaya angaturi sugeng siang sugeng pinarak so sugeng ambir sanding ngantos titi purnanipun lampahan kanthi asesanti kita Jaya Wijayanti Suradira Jaya ingkang rat lebur dening pangastuti mekaring budaya hamimbuhi santosaning Pancasila. Sekali merdeka Gilar Tribudaya tetap jaya saklami lamiya nun kala nun.
isih kepengin melu karo kowe meneh. Isih padha sekolah, Kang. Isih padha sekolah. Yo ngene lho. Kon esuk nganti wengi tak perintah nut supaya kandel kulitmu atos balungmu. Konmu gaya ning bosku iki laran ono dina iki. Wes rasa gaya. Kowe karo aku supaya ngetikake alas terbubuk. Yo tenan apa ora yen satemene ing alas terbubuk ana salah sawiji gerombolan sing kena teko gawe rusuk ana ing tengah. Anjir Panglares. Kula saka kuwi aku njaluk marang kabeh tanggung jawabmu. Sang kepengayuda kedaman kudu cukupi. Ing sakmangsa kala ana gerombolan sing nekani ana ing papan kowe. Kowe kabeh kudu samekta ing diri sawe mereka. Mas kabeh. Kira-kira duweke dadi akeh to, Rai. Nek teko nyanyi 3 dina iku ketok. Masa mok 3 dina. Apa? Jebret piye? Jebret. Ora. Ing kene padha kumpul sak meleake. Aku ora ngerti karo kowe. Sopo sak temene kowe kabeh sing gawe gerombolan ana ing alsen. Lho kok ora ngerti piye sampean? Wis kondang koncar-koncar ora ngerti. Sapa? Kowe. Wis terkenal Pirail Suro Tegel. Preman Suramentala. Wis Suramentala karo Suro Tegel. Iya. Nek ngono kowe kalebu tuwa-tuwa gare kabeh para gerombolan sing cumandha ing alsen. Betul. Ngertenono kowe kabeh ya. Tekaku ana ing alas rebubuk kene iki mau mung kabeh aku napa dawuh pangandikane Kanjeng Dipati Divya Ngalih ana ing Trenggalek. Kang supaya ngelingake kowe kabeh manggala dalam sing beri aja nganti kowe cilik gawe rusuh kanthi geger gedene ana Wong ora bento kok dielingno. ya. Wong penggaweane yo layak bekal kok mbok elingno. Kula saka kuwi dadi wong sing becik lan apik. Lah nek emoh arep apa? Nek kowe mau dadi tanggung jawabku, aku minangka wakil panguwasa tunggal ana ing Trenggalek. Terus nek aku geduyu arep apa kowe? Kowe kabeh gelem ora gelem tak cekel tak sonake ana ngesuk dalu kanjeng.